Wis sunat ta? Wis no. Okay. Kok iso ngerti? Tahun dulu kok paling. Enggak, gak tahun dulu. Oh, pas pipis mau injeng. Aku apal. Oh, apal. Wajah-wajahe ngono kuwi. Oh, wajah wis sunat apa urung ngono wis apal. Apal. Oh iya. Lek iki gong iki. Oh. Eh? Gong iki. Wedok disunat apane to? Iki. Oh, iki ta. Heeh. Padhe bisa sampeyan urung sunat. Lho, iya ta. Tomo. Kaya manut urung. Oh, lek gawe sarung nyangkum lek sarung nggae topi nggae kopiah. Kopiah. Yang lokalisasi ini mesti dilolokne wong. Dilolokne unggul sarung kok. Lah, malah puh kelingan. Ora. Piye? Lek jam 2 bengi. Kuwi ra nek wong nusu. Lah iya. Lah iya. Arep ngatur. Iya. Kula Rizka Octavia. Rizka Octavia. Rizka Octavia. Mas ini nek dawane tapi isine aku. Dawakno pisan to. Lho, Rizka Octavia niku dereng nama panjang. Urung, kuwi separo. Cek lho. Cek nek dawane nek. Jeneng kok separo. Heeh. Nah, siapa nama kepanjangan Rizka Octavia? Rizka Octavia Naini Murti. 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 Iki tenan kuwi teke Mbah kula anak asli. Wah, mbah jenengane jenenge nek Naini Murti. Iya, aneh. Naine enek mbah wedok, lanange ra enek. Enek. Apa kuwi? Lah iya, nenung lho. Masak. Luar biasa. Lah kok entuk jeneng Mintul? Nah, iki sing jenengi sapa? Bapake, ibuke, apa wong liya, apa gurune? Terus maksudnya arti Mintul niku napa? Dayekil angel iki. Apa singkatan kok jenenge Mintul ya apa? Mintul. Kok iso dijenengi Mintul niku kula riyen kan gedhi. Oh. Gedhi mine gersak krumpul dadi dijenengi Mintul. Iya. Ya to ya. Gedhi. Tapi niki pun sudo kok e. Ampun, nenes masalahe. Nenes iki Mas Dalan ya dicakiti karo wong lanang. Mboten diet ngaten to, mboten diet, mboten sehat. Diet mboten berhasil, lek ngenes berhasil. Berhasil. Diete dheke pinter. Oh, pripun? Mencintai suami orang. Lho. Kaya ngono to membuka. Oh, ora ya, gak ya. Amirin. Bintang mencorong kokono iki wis ketok sak corong. Sak corong. Mencorong kuwi lho mencorong. Nek aku grahana e Mas aku. Sesuk paning rapi nak ketok sak corong ngapane. Gelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar live streaming channel YouTube Asta Brata Media. Ngono ya, Pak. Dadi sing kepareng mirsani utawa memantau adicara Buka Giling PG Lestari ora mung ngemungake kang mapan ana ing lokasi, nanging juga dipantau Sutresna Budaya pecinta khususe wayang kulit ana sak indenging jagat raya. Oh ngono ya, Mak. Disiarkan langsung Asta Brata Media kang dadi channel-e. Oh iya. Iya ya, Mak, iya. Uga acara Buka Giling PG Lestari ngadani adicara ora mung wayang. Wis diwiwiti lomba-lomba olahraga. Ya kuwi sing dilaksanake utawa anggotane uga priyayi-priyayi kang kalebu makarya utawa kerja nyambut gawe ana ing PG Lestari kene. Oh ngono ya, Mak. Uga wingi tanggal 2 Juni ana acara Jalan Sehat. Oh,
pagi jalan sehat. Nah, ah, bengine ana PG Lestari bersolawat. Oh, ngono. Uga tanggal 4 Juni kae dianake petik tebu manten. Uga selametan buka giling santunan anak yatim dibacutke jaranan. Oh iya, iya iya Mak iya. Lah 13 Juni iki amake dhewe ya kuwi pagelaran wayang kulit. Heeh. Isih disambung meneh sok 20 Juni isih ana khataman dan istihusah. Oh ngono ah. Uga sing pungasan tanggal 18. Tanggal 18 ah. Kuwi ana taman hiburan rakyat. Oh ngono mak ah. Disumbutke ah. Ngestokke dawuhmu. Sowan komplit, sowan komplit kanca-kanca Astabrata. Ya Sanggar Seni Astabrata ah saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk. Oh ngono. Penabuhin nom-nom sindene nom-nom. Oh iya. Anggota Astabrata iki kok enek tuwek sithik tak pateni kok, Nduk. Oh iya. Iya. Maksudnya ya ora ngono, maksudnya sing tuwa ki paring pangestu sing enom ya to, kudu semangat. Lah iya, penabuhe putih-putih sing sindene ijo-ijo wis kaya tebu no. Wah ya. Luar biasa. Iki uga ana bintang tamune. Oh ngono. Ning sadurunge bintang tamune katuran munggah ana pepanggungan, ngaturne sak langgam dhisik sing kepenak. Oh ngono, Mak. Ana pamundutan. Oh ngono. Pamundutan akeh banget iki, ana sing nyidam sari, ana sing memanik. Oh ngono. Aku kepengin memanik diaturke luwih dhisik. Mengko nyidam sarine diaturne mengko. Langsung wae, buka saka balungan ya kena ngono. Langgam dhisik. Sing katuran nyarirani memanik. Aku kepengin Dik Sinta Widya Palupi luwih dhisik. Ngono. Ngaturke langgam memanik minangka pembukaan muka dimah ana ing season Limbukan. Iya. Gremet-gremet maton slamet, alon-alon maton kelakon. Mangga langgam memanik dados kanggem pambuka. Ya yo. Mangga. Ayo, Pak. Tampil Dik Sinta.
Kula katoraken dumateng Pak Wo Ketandan. Sopo? Pak Tarno. Oh ngono. Sing dadi jalaran utawa lelantaran awake dhewe bisa sowan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Ngaturke panuwun. Mau sore uga wis ketemu karo panjenengane. Oh ngono. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Uga nyekseni utawa sering nunggon nyawake dhewe wektu mbiyen nalika isih cilik. Lah ya, mirsani awake dhewe. Iya luar biasa. Ya nduk, iki ngaturi bintang tamu sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Oh ngono. Sapa? Saka kersane keluarga besar PG Lestari utawa pabrik gula Lestari iki nimbali pemeriah ya kuwi Mbak Mintul Kang Sarto Kang Mas Samirin. Oh ngono. Tanjake non Ruk. Iya. Karepen ikut andil nggayengke adicaraing bengi iki seperti apa Mak. Tumpake prau karepen cepet munggah ning panggung. Oh ngono. Rong ramban. Monggo Mbak Mintul dan Mas Samirin kula atur minggah ing pepanggungan. Celorot yuk praon. Aku yang lupa kau layak, sentino minggu deh.
Menggah haudol. Dan nyapa? Lahek munggah rung ambekan dilelungi mik. Ya padha tenen. Nah. Yeah. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mas Samirin dan Mbak Mintul. Nggih, Sugeng Dalu. Mbak Cange, Bu Limbo. Iya. Perdana yeah. Ketemu dengan saya. Nggih. Tibane yo ganteng manis. Bane rodok ganteng ta. Kok rodok? Ganteng aku nutul. Alah-alah. Ya jelas ta. Payu ping pira? Apa? Wis payu? Urung jek Joko no Joko ting ting. Joko e urung payu berarti urung ganteng. Dereng payu. Berarti sing niku dereng sios. Dereng, dereng. Pekar Rasido to. Rasido. Rasido. Karo sapa Mas? Sing kae lho. Sing lo dalan ke to? Yo. Kae pindah ngidul saiki. Selamat malam, bagaimana kabarnya Mbak Mintul dan Mas Samirin? Alhamdulillah, kabarnya seger lek warase dereng. Lho apa beda to, Mas? Yo beda no. Oh, seger. Lek seger itu sehat fisiknya. Nek waras uteke. Nek seger berarti awake sehat. Awake sehat. Oh, nek waras ki pikire. Pikire. Berarti nek waras sih sehat pikirin, nek ora waras sih wong edan ngono ya. Iya. Lek kula waras sehat, saniki tambah sehat ningali jenengan. Wah, katane lek nek ngono ki sehat sehat tok ae. Yo ben. Iya. Bagaimana pada malam hari ini yang ditunggu-tunggu juga panjenengan Mbak Mintul dan Mas Samiri. Nggih. Yeah. Saking karesane keluarga besar PG Lestari, wah luar biasa penonton nganjuk tumplek. Yeah. Alhamdulillah. Ini lebih dari 60.000. Udah. Apa ngitung? Tak hitung mau. Per kepala ngono ya. Mintul ngitung oleh 3000, aku oleh 3000, dadi 6000 tiklone. Oh, 6000. Luar biasa. Sik sik perkenalan dhisik. Oh, gandeng kula menika nembe kepisan ketemu, nembe perdana ketemu. Ikut gladi tepang derek wano ya niku perkenalan nama asline Mas Samirin kali Mbak Mintul niku sinten? Penasaran. Wis siapa aku sik? Awakmu sik nopo? Aku sik. Iya. Kula Rizka Octavia. Rizka Octavia. Rizka Octavia. Mas ini nek dawane tapi isini aku. Dawakno pisan to. Lho, Rizka Octavia niku dereng nama panjang. Urung, wis separo. Cek lho. Cek nek dawane nek. Jeneng kok separo. Heeh. Lah siapa nama kepanjangan Rizka Octavia? Rizka Octavia Naini Murti. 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 Naini tenan kuwi teke Mbah kula anak. Asli. Wah, Mbah jenengane jenenge nek Naini Murti. Yo aneh. Naine enek bae wedok, lanange ra enek. Enek. Apa kuwi? Lah yo, nenung lho masa. Luar biasa. Lah kok entuk jeneng Mintul? Nah, iki sing jenengi sapa? Bapake, ibuke, apa wong liya, apa gurune? Terus maksudnya arti Mintul niku napa? Daya kil angel. Apa singkatan kok jenenge Mintul ya apa? Mintul. Kok iso dijenengi Mintul niku kula riyen kan gedhi. Oh. Gedhi mine gersak krumpul dadi dijenengi Mintul. Iya. Ngerti ya to ya. Gedhi. Tapi niki pun sudo kok e. Ampun, nenes masalahe. Nenes niki Mas Delan ya dicakiti karo wong lanang. Mboten diet ngaten to, mboten diet, mboten sehat. Diet mboten berhasil, lek ngenes berhasil. Berhasil. Diete dhek pinter. Oh, pripun? Mencintai suami orang. Lho. Kaya ngono to membuka. Oh, ora ya, gak ya. Ke Rasido to, Dul. Gak. Ora. Terus wong lanang iki nemen kok, Mbak ya? Nemen. Wong lanang kok tulus. Lah, ora mungkin tak ketok dhewe guluku. Wis nemen asline wong wedok. Lho, kok iso, Mas? Wong wedok e ora enek critane cinta tulus suci padamu Kang Mas anu ora enek. Oh, enek. Ora. Aku bucine. Alah. Sampai bucine wong lu tak cintai. Lah, iya ta. Iya ta. Ya niat. Saiki wis. Alah ndek ngeneh no ya. Ora ta? Ndek ngene mek kur njaluk dhuwit. Kowe tak jalukne no. Lah nek Mas Samirin. Dalem. Iki nama asline KTP niku sinten? Oh, Sami Raden Samirin apa? Ya. Oh, cuma ana ne Raden-raden ngerung-ngerui. Radene dilaki. Oh, dilaki. Ya ya ya. Sopo? Alah, otot-otot. John kuwi namun nek kene. Wah, tukang syuting. Sopo kok ya kenal-kenal lo? Sopo?
jenengan lho. Lho iki anggere nangis sapa sing dijaluk itu lho? Oh, jenengan. Ya tanggane. Oh. Tolong aku kaduan, Bos. Jenengmu sapa? Oh, jenengku to? Heeh. Nggih. Nama asli saya Muhammad Ridwan. Ora mungkin. Oh, rupane koyo tutup botol. Wo. Kok iso botole red label larang lho, Lin. Muhammad Ridwan. Ridwan ni surga. Penjaga surga lho. Eh, ngene-ngene iki turunane kaji. Iki tenan apa mbanyol? Lho, tenanan. Turunane kaji. Yo iya. Teko silsilah mbahku, mbahku lanang. Oh, nggih. Jenenge Sukaji. Saestu niku dadi aku keturunan aku iki kadung-kadung seneng kok turunane Pak Kaji ta wong ibadah kenceng bane jenenge Pak. Ibadah yo kenceng piye to? Wong lanang ibadah kudu kenceng. Oh, Islam salat 5 waktu. Oh iya jelas to. Alhamdulillah. Aku sangke cregepe subuhane ping 6 kok. Sik ta. Lho, ganjarane ben akeh nebas. Iki ngene iki Mbak Mindul. Wis jenenge kesregepen. Kesregepen we. Lho ganjarane ben akeh monge. Subuhane rong rakaat ning dindi. Lah ya tapi aku imbuh ben 3 dadi 6. Oh iya. Ya malah ora diterima. Dagane sesuk nek ranyang. Lah lho kadang kan bangkong. Muhammad Ridwan terus namane itu Samirin. Lah iki kok ndi? Nggih. Kalau nama samaran pertama kali itu Mirin. Oh, Mirin. Nggih. Oh. Dulu itu sebesar sama musisi MC. Saya kan MC itu bos aku. MC modal cangkem. Modal cangkem. Heeh, itu apa? Cangkem yang elek tapi niki. Ben, elek ya ben, pokok nuli 6. Nah, iya. Kok iso nuli 6 kok? Ya iso. Ngarepe setengah-tengah. Oh. Mirin. Dong ora. Gak dong. Sesuk elek jomne tak critani. Nggih sesuk iki sesuk. Ya. Niki julukane kuwatah. Nggih. Sopo Mak? Mirin. Mirin. Temo. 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 Jadi semua Irfan Yolanda. Lah iku nama samaran panggung dulu. Irfan Yolanda yo waktu up Irfan Yolanda itu MC internasional. Oh. Rupane koyo celeng Irfan Yolanda. Iya. Celeng koyo ngene lho. Dek aku dilolokne terus aku mulai gagah-gagah transfer sing lan kok. Aku nek kene mung gebahan lolokan tok. MC sejarahi MC terus entuk julukan Mirin niku. Nggih, Mirin. Lah Samirin. Lah Samirin itu waktu saya bergabung di Woko Channel itu ditambahi Sam. Dia malah Samirin. Oh, Samirin nggih, sejarahnya seperti itu. Kulo sering nyimak lho Mbak Mindul kalih Mas Samirin di Woko Channel, wah hebat luar biasa. Alhamdulillah. Antos melambung tinggi. Ki apa nggowo kertas arep ngaturne napa? Mboten niku ngapalne nomor rekening. Bekne Pak JM batin transfer. Oh, jelas nek itu. Lho iya, bek isin munggah panggung ditransfer kan keneh. Nggih. Salam-salam dulu dong. Nggih, siap. Nggih. Pak Dalang. Nggih. Tak celuk Pak rapopong dalangi pantes Pak. Mas. Mas. Ini sebelum kita melanjutkan hiburan kita ya. Menyampaikan terima kasih yang tiada terkira kepada yang terhormat Bapak Evan Mulyawan selaku General Manager dan juga Ketua KPTR Bapak Haji Taryono. Kang Pundi pianten pun? Oh pun manto. Oh masih di sini. Wah, ala dolanan ndak ape nek paketane perang kuwi. Heh. Wong sing mbayari kuwi to? Wong Sumbut jelas. Wong Sumbut nggih. Dan juga Ketua APTR Bapak Suparno, matur sembah nuwun. Ketua HPTR Bapak Agung Amrullah. Terima kasih dan juga Ketua Serikat Pekerja Bapak Toto Edi, matur sembah nuwun. Kita sedaya guyub rukun nek PG Lestari. PG artine enek yo. Enek. Padha guyub. Padha guyub. Lha lek Lestari. Oh, Lestari ada artinya. Ki ditutupne ora? Tutupne no. Ya. Lestari. Lestari. Arti dari Lestari. Nggih. Sok tutupan nanggapne lho Pak ya. Nah, kita artekne. Artekne sing apik iki. Iya. Heeh. Lestari. Tiga suku kata Lestari. Lestari. Ada 7 huruf. Huruf. 7 huruf. Mulai pertama L. Linuwe. Oh. Linuwe. L. E. Ekonominya. S. Selalu. Oh. Les T. T. Tinggi. Oh. Tinggi. Ya. Selalu tinggi. A. A. Atas. Ya tinggi apa nih atas kok? Lebih dong. Tinggi nih anu lek atas nek kene kene. Oh. Kalau tinggi di atas sana. A terus R. Ridho. Oh, terakhir I. Ilahi. Nah. Podho guyub, linuwih ekonomine selalu atas.
atas ridho ilahi. Tepuk tangan untuk Mas Amiri. Luar biasa. Kok pinter. Kok pinter. Lah kok ngarang rong dino. Wah, samene wae endi wonge? Sing go dhuwit sing ndi? 5 juta. Kabeh go dhuwit. Mbak Mintul karo Mas Amiri itu kan pertama namanya melambung tinggi itu kan di channel YouTube, pokok channel itu nggih. Yeah. Terus pertama masuk di dunia panggung wayang niku siapa yang mengantarkan gitu loh maksudku gitu. Pertama kali dulu ikut Pak Pak sapa ya? Sapa ya? Aku lali. Lali bos. Duite pentek. Duite pentek. Teng daerah sendiri kok nggih supe. Pokoke nek wilayah Blitar ya Blitar. Pertama. Oh kali. Blitar pertama. Terus kayake anu Pak Kangko. Oh nggih. Pak Rudi. Lho, Rudi Gareng bukan. Ora kompak. Duduk Pak Kangko. Pak Kangko. Nggih. Ki untuk pembukaan dulu Mas Amirin dan Mbak Mintul. Yeah. Ayo arep ngatur ke apa untuk menghibur warga masyarakat. Yeah. Nek sing iso ya sing dua no kan duet. Sing duet. Sejoli yeah. Kok e. Siap. Lan ugi saya menyampaikan terima kasih matur suwun terkhusus kepada para penonton setia semuanya. Pecinta budaya asli milik Indonesia yaitu wayang niki kita. Okay. Wayang ini ngeling nih wayai sembarang, wayai sembahyang, ya. Lah nong gaya sarung gaya anu kayak belek keserasar malih wurung. Belek gaya sarung nyangkum lagi sarung gaya topi gaya kopiah yang lokalisasi ini mesti dilolok nih wong. Dilolok nih unggul sarung gue kopiah. Lah malih poh kelingan. Orang. Iya. Lek jam loro bengi. Wira nek wong nusu. Lah iya. Lah iya. Arep ngatur ki apa? Yeah. Mas Amirin dan Pak. Wonten pamudutan bapak-bapak? Enggak ada. Wah, niki sedaya lagu iso mintul kali kula ni sembarang lagu saged nyemangkaken. Lagu pembukaan dulu sing duet sing heboh apa? Oh, nggih. Okay. Jotosan judule. Ning wong kocane wis jotosan kok yeah. Iki jotosan neh. Iya. Iya. Yo yo apa? Pantoro. Apa kuwi? Kok eh? Pantoro ya? Lintang asmoro. Lintang asmoro. Pantoro. Pino. Eh lha kuwi lek nek rum-rum ngarani anu Mbak Pantoro eh enek bojo kuwi nek ngomong nek rum keli. Malah rum. Lho, keceplosan dhewe to. Piye? Ayo Rin. Oke, siap. Oke. Bolo makan motor Rin. Wah, akeh dah kene cah ndugal kok ya. Jos. Ndugal. Iya ono. Ya. Yo Lintang Asmoro digarap sak jose. Mas Amirin dan Mbak Mintul. Dados. Yo. Monggo. Yo. Eh lha kowe ora nyawer misu-misu cah iki. Pantoro ratri
di luar. Pembukaan. Yeah, jos. Wah, jos. Sendang tak salah ngomberi tak rocah cilik mbok mesan tidep ya rada tuwek jan. Ndi to? Sampang ngomberi kaya cah cilik cah SD. Weh, ora to. Basan madep lho kok brengose. Brengose kandel. Sorry bos. Kuwi lho wis sunat. Wis sunat ta? Wis no. Heeh. Kok iso ngerti? Tahu dulu apa lagi? Enggak, gak tahu dulu. Oh pas pipis mau injeng. Aku apal. Oh apal. Wajah wajah yang nukir. Oh wajah wajah sunat apa urung nus apal. Apal. Oh iya. Lagi gongi. Oh. Eh? Gongi. Wedok di sunat apa nih? Ta? Iki. Oh iki dah. Oh. Padahal bisa sama nuk sunat. Lho iya toh. Oh iya mana temen. Saya sing anu wi, kelambi ijo lanang kisaru wi. Iki. Wah lagi angel iki. Lho wong iki lek bengi lek awan abengi iya ya. Masu piye yo. Aku kangen nek mbien. Lho iya apa. Wis gak ketemu kangen aku. Heeh. Ya Allah. Love you. Wes. Iki apa nek kerasno sanju. Matane mesok sanju. Ya sanek nganjuk. Asu. Awake dhewe 3 malam ketemu teluk terus. Oke. Telus to. Terus. Terus. Ala telus. Masih dilanjut besok. Belum maem to? Heeh. Sudah. Kamu perhatian sekali to, Dul. Sudah. Sudah. Subuhane pirang-pirang kok tadi. Eh aja geget-geti tak tek tak tek. Ki tanggapan wong didandan iki cah piye iki. Cak cek cak cek. Ren. Aku wis bola-balik. Mosok yo los kon nyanyi sing nabuh lo ngesakne lek nyantem iki los ae. Aku bola-balik petuk dalangi rumah saku sing nyetrum kok iki. Mosok? Mosok nyetrum? Sumpah. Wah, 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 wong kowe sapi lanang kok gedine nyetrum kok jan. Gak kok. Sing duwe. Oh, sing duwe. Ini juga disiarkan langsung live streaming channel YouTube. Nggih. Anu Mas Samirin karo Mbak Mindur mungkin mau sapa-sapa penggemarnya. Oh, nggih. Ada di menurut orang malah penaknya wah pinter tukang son hei nomor rekeningmu bro weh di penak nih cangkem gue iya oke ini tak tukangnya rokok Samsu orang udil gue ya sing tak tukangnya emang gak buahnya itu? Di orang mau kayaknya aku no tapi gue pasti buahnya deh iya iya ayo apa anu arep salam karo sopo salam buat semuanya yang lagi nonton semoga sehat selalu. Amin. Muga-muga betah nonton ya. Lanu ke opo kepinginane ndang kasembadan. Keinginannya amin. Terlaksana. Amin. Ya. Tak dungane kabeh duwite akeh dadi wong sugih, dadi wong cukup. Amin. Ya. Jadi engko dhewe ben ditangkap terus mentino keliling. Iya jalannya mau mau mendino tanggapan kuat kurang ya kuat no. Kuat ya aku ya kuat lah no. Aku kuat dulu ya kuat radul gak orang gak aku lah kuat tapi bujuku gampang gak kuat sing terngiang-ngiang mbak Mituli nek nyeluk Pak No nih gitu. Oh gitu Pak No jajal aku pengen suara-suaramu panggil Pak No jajal. Wah, eh kompak bareng opo su no ya. Hey, tapi ya. Opo. Jeneng kowe Priska. Wah, Priska. Ya jajal opak no. Pak no. Wah, yo. Rasane ning weteng isor mak perpet-perpet. Weteng napa ngisore weteng? Awale teko weteng. Awale weteng. Awale teko weteng. Otote kan awale teko weteng. Yang sor melek kaku. Sikile lho maksude kaku kabeh. Anu anu Pak. Tak tiga nene peh, nyamang ulu nih. Alah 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 mata nih, jadi saya bangok kono. Ulu, ulu oke nih saya mau tulok. Orang kentol. Orang, apa apa apa? Kentol. Aman. Samar klek klek ru o kabe. Yorato. Eh, Mas Samirin dan Pak Mintul, ini tadi Bapak Sinten ingkang Pak GM siapa? Pak Jenderal. Iya. Manager uga kepengin naik panggung. Oh gitu. Anu. Tadi ada yang pengin ngambisi aku ya anu. Gimana? Ketua siapa? Panitia. Ayo sama ketua panitia yeah. Dong sekalian. Monggo. Pak GM tadi pesan lagunya Rungkat. Oh iya. Gitu. Okay. Pak GM sama Pak Ketua Panitia buka giling. Monggo Pak Rofik. Rofik. Monggo. Monggo Pak. Mboten ngirangi Subosito, Bapak Evan Mulyawan kalian Pak Ketua Panitia katuran minggah wonten ing pepanggungan. Yo. Tedok, tedok. Monggo, monggo Bopo. Kula aturi jengkar saking sesarengan untuk tumuju panggung hiburan.
serangan di jalan kondiange Indonesia. Siapakah itu? Lali. Jenenge sapa lali? Piye to? Mas Ak. Oh, Akbar. Jarak tetep mau mugia buka giling PG Lestari ganti kelancaran dan kesuksesan hasil yang mutu tinggi atau berkah lan berkah dumateng sedayanipun. Amin. Monggo Bopo. Salaman dulu anu wis wis toh diparingi mic diparingi mic niki Pak Jenderal Manajer Kang Budi niki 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 oh niki nah. Sampeyan biyen sekolahne apa iso dadi jenderal Pak nggih ayo aja rantene 50 apa 100 ngono lho ah Pak Evan Mulyawan anu nyuwun dawuh mboten kitang sepatah dua patah kata komentar wayangan pada malam hari ini bagaimana suwelek kok sore enak lho elek oh elek wis elek lho sore mung jadi toto mung lek walik kabeh lha wis bengi wis dalange munggah wah pamore mabyor gitu disuni dawuh jenengan jenengan Allah masa monggo wong kula ngadeg niki pun ngadeg masuk linggo niki monggo Pak Evan alhamdulillah syukurillah sudah semarak ini merupakan barokahnya amin untuk PG Lestari juga lingkungan khususnya ya semuanya tadi 60 ribu ya Pak kenapa nih? Oh nggih okay. Jarimu 6 ribu 60 ribu satu, mungkin 60 ribu satu ya 60 ribu satu ini tambah nih ya mudah-mudahan PG Lestari giling ini diberikan kelancaran amin diberikan rezeki amin kembali laba amin tutup giling kita bisa nanggap lagi amin. Siap amin sekepar terawuh kuatah undangan nggih kata nggih Pak niki niku Pak Ketua apa sih asing setunggale? Eh Pak mungkin ada kata-kata terakhir? Cangkem mulut tol. Kata-kata terakhir. Kasarane ngono. Oh kasarane ngono. Emang ngalusen. Matur suwun Mas Dalang. Nggih, Bapak. Mbak Mindul. Nggih. Kayak ngimpi saya iki. Biasanya lihat di Woko Channel, sekarang asli. Sakit nang mboten? Boten niku. Boten. Berarti ngipi tenanan sampean nggih. Makane ngipi tenanan. Aja dirungokne wong e ngipi ya. Iki tinggal ngalih. Pripun samire niki kok anake kathah biasane nggih. Nggih kula sregep apa, Pak? Lha pundi anake? Mboten tiba-tiba. Dalem kula sate. Wah anak dijel masaku. Pripun Pak Ketua? Wau 60.000 satu. Anake kan pinten? 9. 9 berarti 60.000 10. 10 nggih. Tambah jenengan, Mbak. Berarti 11. 11. Jare cek perawan kuwi ta. Hampir. Aku kan anake Samirin. Oh nggih. Dadi lek 300an ping 11 mriki 3.300.000, Pak. Luar biasa nggih Pak Ketua panitia nggih. Matur suwun. Nggih. Kagem sedaya masyarakat. Nggih. Pabrik Gula Lestari sekitarnya dan semua petani nggih. Amin. Monggo giling 2024 niki sami kirim tebuni. Nggih. Teng PG Lestari nggih. Nggih. Kersana mungkin Mas Daleng ditangkap malih. Oke, amin. Kirim itu memberi memberi laba, nggih. Sip. Kontonin jenengan studio mungkin tiga memberi ini. Siap, nggih. Nek perlu, nek perlu Samirin itu digiling pisan. Oh, kok gos, dok, dok. Tebu kundek. Nek tebu digiling jadi gula, Samirin ini digiling jadi apa ya, Pak Mindul? Jadi penyakit. Nggih, matur suwun. Kagem sedaya panitia. Atas terlaksana acara menika. Alhamdulillah aman damai sukses nggih. Amin, amin, amin. Cekap sopanten. Menawi kata-kata nggih panitia malah bayar kula nggih. Mboten. Wes. Luar biasa. Topine meh mirip lho, Pak Satire Pak Ketua Panitia. Nek mau ngambil gadan sinten, Pak? Weh, iso ngambil lho. Lah niki wae angsal saking rencang. Oh, ngoten. Nggih, siap. Lah niki nyewa.
Oh ngoten, per jame pinten ngoten? Per jame biasane kan 75. Nggih. Biasane 150. Oh 150. Nggih. Berarti naik 2 kali lipat. Heeh. Nggih. Semoga laba yang diterima lebih gede ternyata naik 2 kali amin. Lipat. Amin. Ya rabbal alamin. Mau request saking Pak GM kali Pak ketua panitia apa mau? Rungkat sios. Rungkat sios. Oke. Dengan kalian. Dengan ngono po. Kalian. Dengan. Loh, nggih. Monggo alhamdulillah. Karo Mbak Sami berarti rungkat namungan. Pak Samiren bisa di 200 ngono di iyani rungkat. Iya totol. Terutusan. Bisa to. Lumayan to. 200. Oke, 200 ngono akeh to. Wong-wong ya isin to ngetokne 200 pi itu. General manager ketua lagi. Mosok ngetekno 200 lho, Bro. 200 lek ping 5. Ora biasane 150 to. Ketua itu mboten kelarto. Sing pengen to bendahara. Oh nggih. Bendaharane nggih rawuh. Bendaharane nggih rawuh. Rawuh. Dengan mudun riyen nemoni bendahara. Nggih. Bendahara. Yo diaturne rungkat yo. Yo, mangga. Yo, anu Pak GM kali Pak Ketua Panitia goyang bareng di sini nggih, joget bareng nggih. Kok mung ya nek ibote to. Di sini nanti si. Lah mengeramune ramune nyanti to dul. Yo to meh. Lah mang pas pantor romo ramune nguyuh. Anu. Ah, aku wedi dhewe. Dijak mungkin aku terlalu cinta. Aku terlalu sayang nanti. Rakoso dilarani. Pancen. Aku iku salah. Terlalu percaya mereka mung nyawang rupa. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nanti, ratoso dilarani. Pancen, aku itu salah. Terlalu percaya mereka punya wang rupa. Aku melayang tak cinta bisa. Mencintaimu gawe aku takut. Apik-apik lumayan apik dajok. Hei apik atur suwun ya. Heeh. Nyapa kok mau pisui? Loh, saking senenge piye to? Loh, senenge. Tapi ora oleh kok mbok dancuk-dancuk ni to. Lah kowe ping akeh melan aku pisan to. Oh iya. Ngapunten lho Pak nggih. Nggih, heeh. Sampun apa malih niki pamundute Pak? Malih napa? Oh sampun. Oh sampun. Niki meriyayi kok priyayine. Oh, jin. Alus. Lah iki lho wis krok. Lah iki lho. Ah, napa to Pak? Nyapa
di amplop, Pak. Hei. Yo ben apik kok. Kak, dhewe-dhewe no. Dhewe-dhewe, kok. Dhewe. Kok. Dhewe-dhewe iki. Ngiso. Makasih Bapak. Nggih, nggih, matur sembah nuwun. Ketua panitia. Eh, ketua piye to iki, Pak? Hei, lho kok medhok tenan iki, Dul? Apa-apa engko biasane transfer. Oh, nggih. Luar biasa. Dilanjut ya, Mbak. Anu iki go sik tak maca-maca karo layang dulu. Nggih. Korban selanjutnya. Saking pengurus apa iki SP Bun PG Lestari. Nyuwun campur sari langgam nyidam sari. Dipun aturaken kagem Bapak GM PG Lestari beserta para manajer. Nggih. Angka 2 Bapak Ketua APTR, HPTR dan KPTR. Nggih. Dan seluruh karyawan PG Lestari tercinta. Waduh, luar biasa. Didampingi Sinden Astabrata ya. Nggih. Napa wong? Heeh, sampingi didampingi ya. Taturi Mbak Mary. Yang putih Mbak Mary. Loh, itu dong yang itu. Dan oh, monggo Mbak Mary ya Allah. Ayune ya Allah. Para idola pria. Oh, itu. Zaman dulu kala. Ngawut ya lan. Monggo. Andine. Oh niki. Anu. Wah, Mary yo meneng ae. Iki kok malah kuru to. Ya jemeneng ya Sepatita. Yo. Hey. Apa emang cecek Mary gundul masa gundul dale iki lho koncane sampean lho Mary gundul ngene niku pancen lirike ngoten niku. Oh diganti to nggih nggih diganti ngono to cecek lek nek kono nyanyi ngene ngono ya yo Mary mintul gundul napa aku ndur rambut kok lah iya iki yo ndur rambut emang gundul iki pasangan. Oh pasangan. Selamat malam. Ah, yeah. Om Samirin, yeah, adik Mintul. Nggih, yeah, Mbak Meri. Jejer. Meh padha lho. Bodine meh padha. Wah, jenenge kuwi menghina tapi halus. Ora menghina. Heeh. Memblocokkan. Jejer to anding. Jejer anding. Mah. Menurut komentarmu piye Mas Samirin? Menjatuhkan martabat. Eh, enggak, aja rene cakep buta lu cakep buta. Nek ngene. Aku sange. Hei. Rupamu noo. Sekeng ngene bojomu. Sekeng dalu. Kuwi lho jendalu selamat malam Mbak Meri. Yang sange Mbak Limbo. Siap. Bertemu kembali. Nggih, di PG Lestari. Eh, bertemu di PG Lestari kok bertemu kembali ya. Komen. Belum. Kembali dan kembali. Alhamdulillah bisa napa niku caket kalian bintang tamu nggih tambul bintangnya Indonesia nek siapakah dia Dik Mindul kalian Mas Samirin bintang mencorong kokono iki wis ketok sak corong mencorong kuwi lho mencorong nek aku grahana e Mas aku sesepane rapi nak ketok sak corong apane. Maksudnya itu auranya itu terpancar. Oh, auranya. Iya, yeah. Mekan ngono lho, yeah, Mas. Kuwi mergo nek aku. Oh, ngono. Sampeyan. Cara gawe nek aku yo peteng dedet to, Dek. Sopo? Kowe. Yo dilok-lokne awakmu. Dilokne mintul. Apa kuwi ya? Inggih, mendoakan apa dan sadherenge kula ngaturaken sugeng dalu kemawon. Mengke riyen nggih nyuwun sewu nggih. Ingsun tak matur kedang nggih nyon saya pun tenan lho nggih aja mbok rasani lho nggih Allah iso koyo adundas lho sugeng dalu sedaya kemawon Bapak Ibu ingkang rawuh dateng PG Lestari kula dongaaken sehat sedaya nggih Ibu amin kagem sedulur amin urang ada jedanya kagem sedaya panitia dari bapak-bapak keamanan matur sembah nuwun sudah mengawal kita semua grup Astabrata. Bapak panitia sampun nyediani panggenan ingkang jos konsumsi ingkang sip matur sembah nuwun sedaya kemawon panggonane AC Mas. Oh aku seneng
tempat transitnya. Iya, enek kamar tidure lawi ning jero enek kamar mandine aku seneng aku. Ah, biasa lho. Anggonku ki ya enek kamar mandi ya dalam Mas Gonku. Cuketmu. Hah? Biasa ngono ngenang ngene. Kancamu lho pikiran diri lho. Nyapa mikir kancane awakku dhewe rene sing mikir kok. Kok menak tak pikirne iki. Sik tapi sebelum dilanjut Mbak Mary. Iya, pripun? Aku jane Mbak Mindul menghadap sini. Anu sejajar. Jane ayu. Ayu loro-lorone. Lah aku mok jarne piye tebar? Ya kene. Delok Mbak kene. Sampani mantuk klek. Duduk duduk sini. Nih duduk. Lho cantik nek Mbak Mindul cantik nggih. Wah, lumayan. Balik sana. Lho, kok tatomu polos ngono yo. Burimu ki lho kok enek putih-putih yo. Kene iki efek dari AC. Jawane gaul nggae tato lho. Sinden masuk angin. Saking AC-ne adem, ning mahku yo ngono kok. Kamar mandi yo di dalam cuma kasore ning njaba. Oh, kamar mandi dalam tidur di luar. Oke. Doakan apa? Doakan semoga dalam buka giling ini sukses. Amin, Bu. Amin. Mendapat laba yang sangat memuaskan. Amin. Nggih, semoga lancar semua. Amin. Terima kasih yang sudah menyaksikan live streaming Astabrata. Aku le dinyek, Mas. Dinyek piye? Jere Mbak Mary wi lanang po wedok? Piye menurutmu piye lanang po wedok? Nek Mbak Mintu lah jelas. Jelas wedok. Aku roh bintang tamune Mbak Mintul iki mang aku roh makane aku nggih kliwir-kliwir ngene iki aku. Aku yo mau kalah. Tak kono ngene tak tonjol to yo ngene aku. Eh, klek mlumpat nglebokne kangelan. Loro tenan. Iso mlumpat. Ono anu iso mlumpat rasaku. Lah wis kito faktor usia. Anu Mbak Mary. Dalam sing bareng karo Mbak Mintul apa nyanyi apa berdua yo. Apa sing kirane awakmu paham tur gak repotne senapu. Oh nggih. Anu Mas Samirin, iki njaluk pangapura yo. Iki yo wis matur suwun karo Mas Mujar dan kawan-kawan ki mang didadak. Nggih, mboten apa napa. Soale gawane Astabrata niku wonten kerepotan, Bu. Pak nggih nyuwun pangapunten. Dancuk-dancuk ning ngono. Lho, ora ke wong sange. Kok iso yo. Oh, karo Mas Mujar ki minta maaf sik. Minta maaf. Seniore nganjur. Eh, aku arep minta maaf rene yo. Piye ngono? Minta maaf nyentak ya. Lah piye? Minta maaf ya. Ya jenenge sampean sing rumangsa salah ya marani. Ngapurane ya. Ayo jelasar. Asu piye to? Moro. Rene yo tojo ngalem-ngalem. Aja gila Mas Mujar. Eh, udah dibintang tamu. Ya manut ya. Nggih. Nah, itu tadi semuanya cuma intermezzo. Intermezzo. Ya. Ngerti pra intermezzo? Bagian dari entertainment. Wow. Intermezzo mesti ora ngerti to. Aku yo mek grum melu-melu tok artine apa ra dong. Apa? Kita kamu aja saya enggak memang apa mau karo aku wong aku arep ngeduo karena kita tenang, hampir tenang, sama tenang, kita sukanya skop-skop. Wah, malam ini disekop Mbak Mary dan Mbak Mintul. Iya. Sekop ya muren disekop yo mau nak cekop okay, mau sekop. Nanti tak okay. Sekop Mas Mujar sama terang-terangan iso sekop terang-terangan ayo nesu ayo terbuka ning ngarep iki sekop buka wong kok ngarep maksud e santri pekok lek gak iso tak karaoke ae gendok denok sekop ngono Mas terang-terangan iki iso buka terang-terangan iso ya Mas Duri Mas iki Mas sopo iki lali aku Mas Jojo oh ya soalnya kembar oke terima kasih HP yang mat nongki buat mula. Pokoknya matur suwun ya mas. Kimang naik kene sampean boh dadi nih kimang. Nah ya. Jalan ngeran di rokok. Tapi anu ya musim ini kok 66 ya kimang. Nah. Ada penikmat. Iya no. Upama dua ini kamu jadikan menjadi tim no duo apa no. Duo KTR. Apa kui? Kentir. Upamu no. Apa aku bendino dilok nongono lah aku es kebal. Duo M, Mary dan Mintul. Oh iya. M terus. 2M. M. Yuk, rada rana lah. 2M, 2 meme. Bekel Sari bergoyang. Sekop. Ayo kok. Apa? Susah itu.
joget mlebu. Enggak apa-apa. Us, musik, musik. Ayo, bra. Ayo, Mas. Oke. Okay. Eh, anak buah hibur tuan-tuan lagi rokokan hibur ya. Lagune ngono emosi iki to yo. Biasane ping kalih niku sampun iki bolak-balik kuat rasa. Rasa kok. Piye to? Ping pindho ra marem. Ngetes, ngetes. Oh kok ngetes piye to? Sangke rasane ping nembaran kuat panggan. Rasa biasane pindho to aku. Terima kasih Mbak Mary. Mbak Mindul duduk dulu. Duduk dulu ya. Diselingi sinden astabratase. Mbak Enggar nanturi jumeneng. Heeh. Yuk sepatono. Amin nyuwun sewu. Nggih. Monggo Mbak Enggar weh wayahe sampean. Oh iso mangga kuwi ya iki to. Niku lho. Oh ganti iki ya Allah. Yuk sepati yuk. Bagi nulungi sinden. Yeah.
Pasaku. Lah kok dituk ingin jenengan. Lah musiki lho yo. Wis jeng dalu selamat malam Mbak Enggar. Kenalan dulu dong sama ini. Pria ganteng dari Gua Hantu. Sopo? Salaman. Oh, salaman. Mbak Enggar. Oh, yes. Loh, yeah. Saya tuh kenalan di sik moro-moro kok langsung nimbali. Lah, wis wong sakti terus jenengmu no. Oh, sik kenalan sik. Mergo tak sopo. Selamat malam, Pak Po. Salam, Dek. Aduh, rambutnya kok pirang ngene? Iya. Panjang pirang. Ya juk nginangne aku wong manik kangelan ketut ngene. Enceh nderek pitepangan, Pak Po. Nggih. Nami kula Enggar. Enggar, Enggar Salira. Enggar Sarira. Iki leren. Enggar turu. Jangan anu to, jangan main Woko Channel Mbak Enggar. Mbak Enggar. Anu no. Anu lowongan apa ora dadi pemain. Ana lowongan mboten enten castinge napa mboten Mbak Mintul? Dadi apa dadi apa? Dadi ngudek-ngudek wedang ngono ra. Oh iya. Wedang kowe deken ta. Hei. Mbak Enggar. Ana pamundutan nyidam sari, Mbak. Oke, siap. Dipun pilih. Langsung buka celuk mawon. Nyidam sari. Iya apa? Lha nyidam sari ta, Pak? Anu, langsung langgami maksudnya. Oke, monggo. Dadeke yuk, buka celuk dados. Yo. Monggo. Dangdut nih.
Mbak Enggar. Terakhir Mas Amirin. Yeah. Mbak Sri Wahyuni ngadek. Oh iki wayahe. Tarot. Ayo yo Sri Wahyuni wayahe. Sri Wahyuni wayahe. Niki duk kuwi kok panggah kuwi ngefan. Ngefan. Lah iki pemal. Idola pemuda wir. Dulu kala. Zaman dulu kala. Mbak Sri Wahyuni karo Mbak Mindul untuk terakhir kali. Oke. Okay. Yuk jumeneng bareng berdua sepatara cok karo ben gayeng. Ya yo. Hey. Selamat malam Mbak Sri Wahyuni. Yes, selamat malam. Salaman dulu sudah. Mbak Mindul. Mbak salaman sih, Mbak. Oh iya. Kenalan dulu ya. Wah, kira dulu nek foto lho, Mas. Oh, dadi rebutan ngono kuwi ta? Welek ja foto lho. Kok diwas ngebok-ngebeki kelis. Apa? Iya, Tom. Jare lagu Jawa apa? Manut. Bubuk asmara. Podang kuning. Rodok nyarwi lho. Apa? Mbak, manut. Kitil semilir. Oh, kitil, kitil. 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 Aku gak patah iso muni al. Kitil semilir. Oke, no. Yo penutup ana ing season Limbukan. Siap. Oke. Okay. Hmm. Yo garapen cah, cah. Yo. Hmm. Yuk, ya, yuk. Langsung bae. Yo, celorot. Heeh. Yuk. Celorot. Kitil semilir. Apa? Mas Amirin donga napa kagem acara buka giling wonten ing PG Lestari menika monggo. Nggih. Nderek sedonga mugi-mugi PG Lestari tansah lestari, tansah ngrembaka lan buka giling menika samangke beto hasil lan beto berkah lan barokah saged angsal
laba yang melimpah ruah untuk kesejahteraan semuanya. Min. Mbak Mintul dengan apa? Mugi-mugi sehat selalu, panjang umur, sedoyonipun. Amin. Pokoknya doa terbaik Mas Akbar. Yeah. Amin ya rabbal alamin. Kula tak nutuk lelakon. Ketemu lagi besok nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Duh, nggih. Ayo nutuk lelakon. Heeh. Kembang sloko rahino diterusne. Ya ya. Rin gak salaman karo aku, Rin. Terus dene. Salaman sik. Heeh. Sip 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 sip. Ya. Nutuke lakon ah. Tawon ana nutupe lakon ana tutuke. Ya, tak derekke mak ya. Tupo sing tupo kumelon. Mangampar selaning krana. Sumerba arum kandanya. Sasmita pangsiting dewa Sing to the God.
Isah meneh, Bo? Yuk, loh.